Waqala Umaru lan wis dawuh sapa sahabat Umar as-shadaqatu ba'dat dufni utawi ngenai sedekah sakbare dipendhem iku sawabuha ganjarane sedekah terus menerus milih ilasan lasati ayamin selama 3 hari ganjarane milih terus 3 dina. Basodaqatu fi salasati ayamin utai sedekah ing dalem 3 dina iku yapko milih terus utawa tetep apa sawabuha ganjarane sedekah 3 dina kuwi mau ila sab'ati ayamin tumeka maring 7 dina. Wasodaqu yauma sab'i utawi sedekah ing dalem 7 dina iku yapko tetep apa sawabuha ganjarane sedekah ila khamsi wa isrina tumeka maring 20 dina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Panjenenganipun sesepuh pinasepuh ingkang kawula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wabil khusus Amir Mushola Al Hidayah ingkang kawula taati, monggo sepindah kita unjukaken raos syukur dumateng sadaya Gusti Allah kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita saged ngempal wonten ing punika panggenan tanpa alam semangga punapa. Sholawat dan salam monggo kita unjukaken dumateng junjungan kita kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawon tuantu kita panjenengan sedaya ngajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Wonten ing sonten punika kawula badhe ngaturaken hadis ingkang gegayutan kalian perintah sedekah kagem tiyang ingkang sampun sedo. Sedekah ingkang kita lampahi biasanipun kula yakin panjenengan sedaya mesti kathah ingkang boten mangertos dalilipun nggih to Pak. Dasaripun napa to Bu? Biasanya awake tahlilan kathah sing dereng ngertos nggih. Kita panjenengan sedaya nglampahi sedekahan, nglampahi ngintun leluhur niki nek dikandhake bid'ah niki tangeh lamun Kanjeng Nabi ngendikaaken merintahaken utawi ndawuhaken. Wekdal-wekdal sakmenika kathah ingkang ngendikaaken bilih kirim leluhur kuwi dikandhake barang bid'ah. Bid'ah niku ora dituntunke Kanjeng Nabi maksudipun. Niki janjane sak temene niku ingkang ngandhaken kados makaten iki mung ora gelem nampa hadisipun Kanjeng Nabi ingkang gegayutan kalian ngirim leluhur. Mila mekaten niki perlu kita ugemi kagem kita piyambak khususipun lan kagem bapak-bapak masyarakat wonten ing mriki ingkang ngamalaken sedekahan tahlilan niki janjane ana dasare. Mila mekaten wonten sonten punika badhe kawula aturaken.
Ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasaddaku padha sedekah sira kabeh, padha gawe amal apik sira kabeh, an anfusikum kanggo awak-awakmu dhewe. Sedekah gawe ngamal kebaikan, gawe ngamal kebajikan. Khususnya ganjarane tok nggo dhewe. Wangan mau takum lan kanggo wong-wong keluargamu, bapak ibumu sing wis padha sida. Wangan mau takum lan wong-wong kang wis padha sida saka sira kabeh. Walau besur bati main, upamane awake dhewe ora duwe apa-apa, niku sedekahe walau besur bati main senajan to ning sak clegukane banyu putih, minimal sak clegukane banyu putih. Awake dhewe ngenai wong sing padha poso, ngenai wong sing padha ngelak, disukani toya putih niki pun dadi amal kita panjenengan sedaya. Ganjarane iso dikirimke yang leluhur kita panjenengan sedaya. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi, minimal sak cegane banyu putih. Pak lam takdiru mongko lamun sira kabeh ora duwe banyu putih babar blas ora duwe ngala dari ing atase mengkono banyu putih, mongko fabi ayatin mongko wacakno ayat-ayat Al-Qur'an. Diwayake kulhu, wacake falak binas, wacake yasin, wacake ayat kursi lan segala maceme. Min kitabillahi saking sebagian utawa saking kitabe Gusti Allah ya kuwi Al-Qur'an. Dadi awake dhewe nek ora ya iso sedekah bondo ya sedekah bacaan. Niki maksude ngoten. Nek ora duwe bondo, senajan to mung banyu putih kok ora duwe, awake dhewe kon sedekah kanthi wacan-wacan Al-Qur'an. Mbok kuwi surat Yasin, mbok kuwi kulhu, mbok kuwi falak binas. Sing penting saka ayate Gusti Allah, saka Al-Qur'an. Wa illa ta'malu, lamun sira kabeh ora mampu maca Qur'an saean ing ayat suci min kitabillahi saking sebagiane kitab Gusti Allah, nek kowe ora mampu maca Quran, falak binas wae ora apal, kulhu wae ora apal, ayat kursi wae ora apal, fatuhu minimal dongakno sing wis do sowan nyang ngarsane Gusti Allah bil maghfirati kelawan pangapura. Kowe njaluka ngapura kanggo awakmu dhewe khususe lan umume kanggo para sesepuh bini sepuh sing wis padha sedo. Niki perintah Kanjeng Nabi nggih. Niki dispun serat wonten kitab Duratun Nasihin. Jadi niki wonten buktine teng Duratun Nasihin. Mboten namung karangan kula kiambak pun dan dikira karangane dhewe. Tiang ingkang ngandhake bid'ah iki biasane golek alasan tak anak-anane, mbok kuwi hadis dikandhake hadis dhaif, mbok kuwi hadis kandhake hadis mursal. Kadang wong niku nek ora seneng nggih, golek alasan macam-macam nggih. Niki mila mekaten kita panjenengan perlu duwe tameng, perlu duwe dasar nek awake dhewe ngamal ndongake wong tuwa dina rong dina nelung dina nyatus 40 setahun niki awake dhewe duwe dasar minimal duwe hadis sing dienggo pedoman. Nek ora ana hadis ya para ulama, pengendikane para ulama, pengendikane para winasis, para ngalim. Iki minimal awake dhewe ora entuk ngamal ming sak geleme dhewe. Paling ora kudu ana tuntunane minimal nek Nahdlatul Ulama pegangane Al-Qur'an, Al-Hadis, ijma' lan qiyas. Nek wis ana ijma' qiyas, Al-Qur'an lan hadis wis jelas kepengku gitu. Niki pendidikanipun para ulama ora bakal metu saka Quran hadis. Nek pendapatnya awake dhewe kadang-kadang
nyok kesasar, kadang-kadang nyok ora ana dasare. Mila mekaten niki, fatmu mongko dongakno bil maghfirati kelawan suwunke ngapura. Wa rahmati lan disuwunke rahmat, kawelasan saka ngarsane Gusti Allah. Nek ora iso sedekah, ora iso maca Quran, minimal kowe ndonga kanggo awakmu dhewe lan ndonga kanggo leluhurmu. Nek ndonga napa? Bil maghfirati nyuwunake pangapura, nyuwunake pangro bapak ibu, nyuwunake pangapura simbah-simbahe. Nyuwunake rahmat bapak ibuke, nyuwunake rahmat simbah-simbahe, nyuwunake papan sing mulya nang ngarsane Gusti Allah kanggo leluhure. Niki anjurane Kanjeng Nabi. Dadi awake dhewe ora jeneng golek acara dhewe-dhewe. Fakot wangadakum teman-teman wis janjake sapa Gusti Allah ing sira kabeh bil ijabati kelawan ijabah. Nek awake dhewe gelem ndongake, gelem ndonga nggo awake dhewe, gelem ndongake kanggo para pepunden, sesepuh pinusepuh, bapak ibu sing wis suwanya ngarsane Gusti Allah kok awake dhewe gelem ndongake, mongko Gusti Allah janjake arep ngabulake apa penyuwune. Nah, jadi ngabekti anak ro wong tuwa niku nek pun sedo yang sepuhe kok pun sedo niki le ngabekte ya isane mung ndongake gitu, ora bakal simbah-simbahe nang kuburan diteri daran ra mungkin nggih unjukan. Biasane seneng karo ngunjuk kopi ya teri kopi ra mungkin wong teri kopi ya grujoke nang makame ya malah nelesi lemahe ya ra mungkin. Le iso ngabekti putra wayah dateng tiyang sepuh niku ya ning ndongake ngarsane Gusti Allah. Tuh nika nek wonten sripat nika kok wonten dianake sedina, 3 dina, 4 dina, 7 dina, 40 nyatus setahun ana khol garang wonten 1000 nika pripun? Niki dasaripun asarus sahabat niku pengendikanipun sahabat niku disebut asarus sahabat. Niki asarus sahabat niki kalih Kanjeng Nabi pun diakui karanten Kanjeng Nabi ngendikake padha manut sira maring ingsun lan maring para sahabat. Nah niki mila asar sahabat niki padha karo disetujoni Kanjeng Nabi. Iki sahabat ingkang ngendikake masalah mitung dina nyatus tahun niki sahabat Umar. Wa qala Umaru lan wis dawuh sapa sahabat Umar as-shadaqatu ba'da dufni utawi ngenai sedekah sakbare dipendhem. Nah, ba'da dufni iki nek teng mriki napa nggih sedekah napa nggih? Sortanah napa nggih namine? Kita sortanah nggih. Utawi ngenai sedekah sakbare jenazah dipendhem iku sawabuha ganjarane sedekah terus menerus milih ilasan lasati ayamin. Ganjarane sedekah sortanah niku ganjarane milih nang nggone sing disedekahi, nang nggone sing jenazah sing wis dimakamke niku selama 3 hari. Ganjarane milih terus 3 dina. Wa sedekah fi salasati ayamin utai sedekah ing dalem 3 dina iku yampo milih terus utawa tetep apa sawab buah ganjarane sedekah 3 dina kuwi mau ila sab'ati ayamin tumeka maring 7 dina. Dadi nek jenengan nutup tahlilan dateng 3 dinten niki ganjarane milih tekan 7 dina. Wasadaku yauma sab'i utawi sedekah ing dalem 7 dina iku yapo tetep apa sawabuha ganjarane sedekah ila khamsi wa isrina tumeka maring 20 dina. Dadi sedekah 7 dina nika ganjarane milih dateng ingkang dipun makamke jenazahe niki selama 20 dina.
Wa minal khamsi wa isrina lan saking selawe dina ila arba'ina yauman maring 40 dina tumeka maring 40 dina sedekah sing disukake nang dinane selawe nyelawe nek tak kira mboten wonten nggih ning niki teng ngendikane sahabat Umar wonten nggih adate awake iki ra ono nyelawe dina onone bar ngitung dina terus 40 umume ngoten nggih. Sayyidina Umar ngendikake nek ganjarane selawe dina tumeka maring 40 dina. Wa min arba'ina lan ganjarane saking 40 dina ila mi'atin ganjarane pilih nganti tekan 100 dina. Wa minal mi'ati lan ganjarane sedekah 100 dina ila sanatin tumeka maring setahun. Wa minas sanati lan sedekah saking nyetahun ila alfin tumeka maring 1000 dina. Iki di ngendikaken wonten kitab Hawi lil Fatawa. Jadi hadis niki ngandhakake sedekah sing terus-menerus nganti tekan 1000 dinane. Pertama sedekah sedina bar nika bar dimakamke sultanah nika ganjarane tumeka maring 3 dina, sedekah 3 dina ganjarane mili tumeka 7 dina, sedekah 7 dina ganjarane mili tekan selawe, sedekah selawe dina ganjarane tekan 40, sedekah 40 ganjarane tekan 100, sedekah 100 ganjarane tekan tahun, sedekah tahun ganjarane tekan 1000. Nah niki kita panjenengan sampun biasa melaksanakan ning dasar niki kula yakin kathah ingkang dereng mangertos nggih. Dasare ngendikanipun Sayyidina Umar. Dadi awake dhewe ora ngarang dhewe. Iki udu barang bid'ah. Makane wonten wong slametan, oh kuwi bid'ah dikendelke mawon. Ora sah digatekke. Wong anyar-anyar niku ora biasane ngoten niku pendapate. Aliran anyar, kepercayaan sing anyar-anyar niku biasane nek ana sing ora cocok karo awake dhewe niku dibid'ahke. Alasane nek hadis didhaifke. Didhaifke ini maksudnya hadise lemah ora kanggo niku. Dados niki nggih wonten sonten menika kita sampun bahas masalah dianjurake kon sedekah kanggo awake dhewe lan kanggo leluhure sing pun sedo. Leluhure sing pun sedo. Kanthi sedekah kanthi apa? Minimal kanthi banyu putih. Ngenai wong liya banyu putih niku diniati ganjarane tak kirimke bapakku, tak kirimke simbahku, tak kirimke simbah-simbahku niku pun sah kanggo amalan sedekah. Nek ora duwe minimal banyu putih ya sedekah kanthi maca Quran, maca Yasin, maca kulhu, maca Falak Binas, isane apal yang mengkulu ya bacake kulhu, ganjarane nggo awake dhewe karo dikirimke nanggone sing sedo. Nah niki tuntunane wonten hadis Kanjeng Nabi wonten. Terus nek ora iso maca Quran, ora iso maca ayat-ayat saka kitab Gusti Allah, ya ditungake kanthi suwun ing ngapura ya Allah, mugi tiyang sepuh kula ingkang sampun sowan wonten ngasane panjenengan dipun paringi ngapunten sedaya dosane ya Allah. Niki putra niki ngabektine kalih tiyang sepuh nek pun seda ndonga kantun ndongaaken. Dadi ora bakal ngladeni isane le sing tekan ya ming le gelem ndongake. Ya Allah, mugi-mugi yang sepuh kula, simbah-simbah kula panjenengan paring rahmat, panjenengan paring kawelasan ya Allah. Mugi panjenengan papana wonten papane ingkang mulya wonten ngarsa panjenengan ya Allah.
didongake ngoten minimal niki ganjarane niki saged dikintonke lan doa niki dijamin kalih Gusti Allah bakal diijabahi. Nah niki pepele kagem kita panjenengan sedaya. Minimal nek awake dhewe gelem ndongake, kula yakin putra wayah panjenengan sedaya nek bener-bener mesti gelem ndongake uga. Nek sing tuwa wae ora gelem ndongake karo sing pun semare, tangeh lamun jagake anak-anake do gelem ndongake wong tuane, gitu. Awake dhewe niki namung kantun ngunduh poin pakarti, istilahipun yang Jawi ngoten. Awake dhewe niku nek ora nyontoni sing apik, mesti anak-anake ya tiru-tiru kaya bapakne kaya ibune, mesti dadi elek. Nek bapak ibuke apik, gelem ngabekti karo wong tuwa tememen, iki awake dhewe ugi ngoten, sesuk anak putu niki nggih padha ngertos kalih tiyang sepuh. Dadi namung ngunduh woheng pakarti. Nek sing tuwa ngajari elek, anak-anake ya mesti tiru-tiru elek. Nek tiyang sepuhe ngajari apik, niki mesti putra wayahe nggih bakal dadi apik. Mila mekaten ngaos sonten punika monggo dipun gundeli, dipun pegangi nek seslametan nyetaun sak pinunggalane niku wonten dasare ngendikane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ngandhake nek nyedina 3 dina 7 dina anti tekan 1000 niku wonten dasaripun, wonten ganjaranipun, wonten tuntunanipun. Saking kawula mbok bilih wonten kirang sopanan kawula matur kula nyuwun agung pangapunten. Kula akhiri wa wallahu muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.